raine wong tuwa diobok-obok sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokan lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Terus mertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ra iso nyolong. Alah dene kula disebut X narapidana. Ameng sebut nek narapidana banggane ora jamak. Majake penusukan apa? Nyepeleke ora. Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar kula ora trima. Yakin nek kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapor. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk murid-murid do tampa rapor do napa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gentone para gendro. Nameng ditandhi karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Ning tumrap kanggo kebutuhane masyarakat aku ki nomor 1 wae. Sripah, aku ora tau ora ketok. Mesti teko terus. Mergo kuwi wargaku sing nandhang kapitunan. Iya apik. Kumpulan warga, aku mesti ketok. Gotong royong. Apa? Gotong royong. Gotong royong kok gotong royong aku mesti ketok. Ngebyake para warga ora mung ngebyake tok. Ning aku mesti ketok. Ayo kuwi apik lek. Wis. Genduren rung duntange aku wis menyang. Ngerti kono ketok iki ku ana gener, aku mangkat sike, acah sregep kok. Iya. Ayo apik-apik. Dukoe. Ayo. Mangsane. Nomor 1 ne. Aku wong nomor 1 nang pedukuhan e. Iya. Kuwi apik kuwi. Terus nek ana dusunku ki mbutuhke pembiayaan apa sing wajib disumbang karo desa karo kecamatan, aku gawe proposal. Waduh. Ya apik kuwi. Tau nggahke nang desa. Kaya wingi nggon aku ki bar wayangan lho, Pak. Sumbang karo Pak Lurah 11 juta. Waduh. Lumayan iki nggo konsumsi. Ha iya. Tukoke ndok separuh-separuh berarti. Ha iya. Iki kahanan kaya ngene iki arep tak luwih apike, Pak. Arep tak luwih becike. Maksude arep tak luwehke tinimbang sing wis kelakon. Aku arep pengen bangun desaku kanthi apik, kanthi becik. Lah terus niatmu nekake wong tuwa kaya aku, kaya Garing karo Petruk iki ngopo? Aku wis krasa nek kuwi mesti njaluk sumbangan. Wis ketok angger raine mlumpuk ngono ae wis. Siap-siap terus. Ha iya. Aja kadok ati kajron penampa. Aja duwe panyakra bawa sing apik, sing elek. Reng, Truk, Bapak, sampeyan tak rawuhke mrene iki ora tak suwuni sumbangan sepeser pun. Apa mbok anggap Bagong ki wong tipis? Aku nek mbangun dusun kowe ora arep sambat karo kowe-kowe kuwi. Wong nyatane dusunmu karo dusunku ya apik dusunku kok. Tak tentrem dusunku. Mene Gareng kuwi dusune sanggon-gon cah nom-nom doting glimpang nyanding botol. Ora tau do dielekke. Ngerusak kuwi jenenge. Kuwi ngerusak morale bocah nom. Monggo cah nom kuwi asine nek sadar dheweke iki minangka dadi cagak tuwake negara. Sing sepo-sepo apa iki? Lindu apa ya? Oh Sinoman do ngedum. Ame mlaku kok do dindelok-delokke. Ngeget-geti wong nyang. Sama-sama dilalake ora. Ngono, cagak
gak tuwaing negara. Mula kepinteraning canom iki dibutuhke tumrap negara. Ha iya. Nek wis do dirusak kanggo cara kaya mengkono kuwi ngrusak awake dhewe, kuwi padha karo awake nyemplungke awake dhewe ning juranging kasangsaran. Heeh. Luwe-luwe nes kecanduan apa truk kae truk. Ha apa? Sing tok kakek aku lho cilik-cilik malah mendem. Aku ora tau ngekeki apa-apa ya. Iki senengane ngarani wong sak penake dhewe. Aku tak ombe iso nglire lho. Ah ora bae aku ora tau ngekeki kok. Apa Pak? Narkoba kuwi elek tenan kuwi. Pil kuwi sing marai bunuh diri. Sekali mencoba kamu akan binasa. Ono tembunge. Nyoba-nyoba nek ketagihan wis ora iso ilang. Kuwi ora iso mari lho Pak ngono kuwi. Iso. Heeh bener. Heeh. Ora iso mari. Arep muni Maria kae mesti isih nganggo wis percaya ra. Monggo negarane awake dhewe iki lagi digencarke membasmi kaya ngono. Neng aku sok ora mathuk, aku sok ora cocok. Gencarke nggo basmi kaya ngono sing dicekeli kok ming sing do gunake. Neng oknum-oknum sing isih seneng disogok. Kok ora do dicekeli kok ora do disingkirke. Betul. Aku setuju, Pak. Kuwi suarane rakyat lho. Bener nek nanggap dalang kok dalang anti narkoba. Sopo? Iki Seno Tudrak. Lho. Seno Tudrak. Ae ora Seno, kowe iki jenenge udu Seno, jenenge diganti Bambang. Ketoke ora niat nanggap aku ketok ya terus iya. Sing dipikir-pikir ketoke liyane aku ning kebacut ngundang aku ning ora apa-apa ditandangi lah. Ya iya. Ya ora apa-apa. Ngono. Ngono lho. Ha ta? Nyekel ya ora mung oknume sing tumindak elek, sing tumindak narkoba ora mung padha sing padha nganggo. Ora kok perkara aku melindungi lho. Ning ana apa? Oknum, aku ngandhake oknum ora kabeh. Ana aparat negara sing isih gelem nampa sogokan nyekel bandar karo bandar disogok culke meneh. Ana oknum pradata hukum sing isih gelem mangan sogokan ora ngetok palu dihukum sing akeh sogok hukumane ming 2 sasi 3 sasi bandare gleleng meneh. Kok ngono kok arep rampung iki cara sok kan bandar rampung. Iya. Mula nggon aku iki Pak arep aku duka ning apa jenenge apa terus? Kowe iki anggere omong mesti kata-katane mesti radong. Statement apa? Ora sanggo basa angel. Struktur. Nah. Struktur organisasi pedukuhan ngene iki tak pilih wong-wong sing jujur. Kira-kira wong-wong sing ora jujur saandaku wak pecat. Apik, kuwi apik kok. Ngerti aku, anggere ana masyarakat sing njaluk tanda tangan nggo gawe KTP, dijaluki dhuwit, ak tempiling wong. Nek ora gelem maruk karo aku. Piye kuwi? Kuwi kepiye kuwi kaya ngono kuwi? Oh, dirumake apik-apik kok gleceh. Pak, sing nganti rembug ya, Pak? Dicupet semene padha ngudara rasa ati. Heeh. Apa nggonamu iki sumure asat waga? Hah? Apa nggonamu bapak teko, gareng teko, aku teko kok tanpa ana apa-apa sing metu. Ngene truk tembunge nek ketemu sedulurke wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Ah ya modar tenan kok ya. Istilah kaya ngono kok dienggo. Dadi meng ngomong-ngomongan nganti asat idune. Engko gampang kok tak akon bojoku ki mak lunga ya, Pak. Nek ndi? Mbah. Bar tak unake minggat kono. Ono lunga to? Ha wong kon minggat kok ora lunga ki piye? Ngono. Ha, saiki ngrembug perkara lelakon sing wis tak lakoni ya, Pak. Iya. Aku demen jumake prihatin, Pak. Prihatin? Heeh. Kowe iki bocah ora tau prihatin kok nglakoni prihatin. Malam Jumat kliwon. Heeh. Aku sedina Kemis sawan ki ora mangan apa-apa kejaba ming panganan. Ha iya. Ora mangan apa-apa kok
kejaba panganan ki. Maksudnya sing mangan-mangan ringan lho, Reng. Ha iya. Sedina dek aku terus sore arep maghrib ae adus keramas aku. Terus maghriban. Weh. Bar kuwi terus maem bengi karo bojoku. Ha iya, waduh. Saiki nek mangan bengi bareng po. Bareng ning dhewe-dhewe aku nek karo dhek ning mburi. Oh, nek jukuk bareng. Oh iya ta. Mergane bojoku ki nek maem ki suwe terus. Oh, untune pasangan. Bojoke nek omong ra untune goyang to. Anggere omong kok kaya coplok-coplok. Mula nek mamah sego suwene ra jamak-jamak. Mamah ngiwa rung lembut, mamah nengen rung lembut, mamah ngiwa rung lembut. Ndekane dombene, aku jijik. Oh. Terus aku terus lunga golek sendang. Weh. Adus nek sendang. Jam 12 bengi, plung. Adem banget. Aku terus ndegem ning pojokan tuk sing nang isor wit ringe. Dul desa ana ngademele lho, Pak. Iya, iya. Sing ngendi? Sing sendang sing isor wit. Heeh, kae lho, Pak. Kae saluran pembuangan air limbah. Wong mula kok kecinge ra jamak-jamak. Kudu sendang lho, Pak. Kudu. Wis kebacut ora apa-apa. Nang kono aku meneng wae karo wiridan aku. Mbeh. Jroning aku ngageke asmaning Gusti dumadakan tanpa kenyono-nyono iki terus tiba-tiba iki wong iki dadi sepi banget. Ora ana swara jangkrik, ora ana swara lawang, walang, ora ana swara apa-apa. Kupingku suarane mak nging ngono kae to, Pak. Terus tiba-tiba ana swara, "Bagong, aja kaget. Ulun sing teka." Mbok, muni ulun ngono. Heeh. Wis tepung karo ulun, Pak. Maksude piye? Aku iki muni ulun sing teka. Engko gek tepungamu. Sapa ulun sapa jenenge? Kuwi nek nyebut ulun kuwi biasane dewa. Oh, ulun Kang Prapta, Bagong. Aja kaget nanging ulun mung kirim rekaman swara iki. Mangan jeneng kita. Mula rungokno rekaman swara ini iki ulun bakal dawuh kalan jeneng kita. Dawuhe dewa piye? Yang kita arep bangun desa, kita arep bangun papan panggonan kita, Bagong. Desa kita kudu mbok syarati, kudu mbok pendemi, ya kuwi siji pelem pertangga jiwa, loro jambu dipa nirmala. Mir, Pak. Sampeyan ngerti? Pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala niku napa, Pak? Dewane muni ngono kok. Esuk utuh-utuh bojoku rung tangi aku wis mangkat ning pasar. Golek pelem pertangga jiwa ora ana. Anane ming pelem cengir, pelem gadung. Mana lagi? Aku ya terus ini pelem mana lagi? Lah mana aku yang terus apa kae pelem gak werna-werna, Pak. Ning ora ana sing jeneng pelem pertangga jiwa. Pindah aku. Pindah toko buah. Wih. Pindah toko buah. Tak takone ora ana pelem jambu dipa nirmala ya ora ana. Anane ming jambu drsana, jambu air, jambu kluthuk, jambu monyet. Lho, jambu monyet wis ngerti lho, Pak. Urung rupane kaya gareng kuwi. Mbok, aku ki ora tok tibake elek terus to, Gong. Apa ana jambu monyet kok matane kira yang. Kowe ya aneh-aneh tenan arep mangan yo wedi. Asli tenan. Ora ana jambu dipa nirmala. Nah, aku arep nyuwun prisa karo Bapak. Nek Bapak ki pancen prisa. Bapak ki pancen paham. Jare Bapak ki biyen dewa, mbok nyata mbok ora, ta? Iya, biyen sadurunge aku dadi Semar ki aku dewa. Lah kenapa ora urip ning kayangan, kok malah dadi kere? Aku kuwi pancen wong sing seneng marang katentreman. Mula aku trima mudhun ana ing jagat. Biyen aku dewa, aja mbok anggap elek. Aku biyen ki kakangne Bathara Guru. Wah, Bathara dosen, udu. Bathara ketua kejurusan ora.
rektor udu dokter udu aku Sanghyang Ismaya iki kakangne Bathara Guru. Ha kenapa mbiyen kok cak ora urip ning kayangane ngopo? Kok malah nang kene nang jagat anggere esuk ming nang prapatan ngemis. Kayangan kuwi dudu papanku mergo aku kudu urip ana ing jagat. Wis ora tak critake engko ndak malah tekan ndi-ndi. Sing wigati kowe takon karo aku to, Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kuwi papane ora ning donya. Terus kuwi panganane para dewa. Dewa kuwi ora mangan wohing dami, ora mangan pari, ora mangan ketan lan sak piturute. Ning daharane Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Lah, nek kowe arep nyarati desamu iki kowe ya wis bisa njaluk Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Dipa Nirmala. Waduh. Papane nang kayangan? Kayangan Suralaya. Weh. Ketemu Cak Marlis. Kok ketemu Cak Marlis ngapa? Lho jare kayangan Surabaya. Wah. Budak. Suralaya. Suralaya iki ngendi, Pak? Karo Cebongan? Wah. Suralaya karo Cebongan. Suralaya iki dhuwur kono. Weh, dian. Suralaya iki papaning para dewa. Yen kowe weruh wewangunan sing gumandul tanpa centelan kuwi kayangan. Aku duwe lho Pak gumandul tanpa centelan iki. Wis keleket biyen. Apa kuwi yang diwastani kayangan? Gundulmu atos. Sore-sore kok ora gebernah ora. Ah dudu ye, ha isor. Mandul tanpa centelan. Asing kuwi ora dipeniteni, ora dilem. Ken biyen yo ning kono kuwi. Aku nek ngrasake Bagong iki jane edan ora ya. Ayo mbok karo bapak urung tau dipresake kok ya. Omongane iki waton ting celbung ora. Kayangan iki gumandul tanpa centelan. Oh iya, paham aku. Neng dhuwur ta kuwi? Heeh. Aku nang isor. Ha iya. Kuwi papane Bathara Guru. Papane Bathara Indra. Papane Bathara Indra, papane Bathara Dana, papane Bathara Kasina, Dana Kasina Indra. Kayangan Warkop. Kayangan Warkop ngoprok raimu iki kaya kandhan-kandhanane ngeyel ora. Kuwi kayangan Suralaya. Lah nek kowe arep njaluk Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala, kowe munggah ning kayangan Bagong. Andra ingkang puspita. Dalan anjok enten kayangan menika namung Bapak Semar. Mbak. Kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenteng, Pak. Kula nyuwun Bapak menika minggah wonten ing kayangan ketemu kalih Om Guru. Om Guru. Guru jare adine Bapak. Berarti aku nek nyeluk ora Om. Ngendika kalih Om Bathara Guru, nek Bagong butuh Pelem Pertangga Jiwa, Jambu Dipa Nirmala. Nek Bapak kersa, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nek Bapak mboten kersa, niku jam tangane balekke kula. Kuwi, menehi jam tangan karo bapakne kok kon balekke. Alexander Christine Hakim. Merek jam kok disebut. Alexander Christine Hakim nganti raimu apa piye? Ra kowe ngapain digluk-digluk ngantuk apa ora? Ah ya. Lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak nggih. Disuwunke Pak supaya dusun kula tambah reja, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho Gong arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Sega sing kathah. Rawe-rawe atas malah-malah putu. Mesti kula entekke.
Oh ya tata basa ya ora pernah kok. Jagang sing jero beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke pelem apa mau to? Modal ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lan jambu dipaku semau. Dipa Nirmala kula ora trima. Adene dadi anake Semar menggayo panganan luar negeri kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Saiki kali bapak mikir luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala. Gong, sabar kok. Ora sak pinake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak nek bapak ora iso gayoke pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ora masalah. Lho, aku ning mrene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembukan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripat kowe kira neksani ya mesti ora pas. Kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene to malah keloro-loro atiku. Oh, alah nemoni lakon apa ta ya. Petra ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Men. Oh, wis kurang ajar iki. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong, Bagong. Tak gayuhke. Wah, tak peluk kowe. Asli tak cium. Nek ora malah kolu sirahmu mar. Saking ambaning cangkemku. Aku ini ngambol langsung tanpa nganggo petungan ya rumasane anggepe kusik to nganggo petungan aja ngawu gawar ngawur mergo iki ngembet marang kahanan kayangan Bagong jroning kendel parandene nalika semanten kula Semar Badranaya amangsah semedi malah dining nalika semanten tanara ingkang pinten kejawi amung rawuhipun Sang Hyang Bathara Guru sigra matek aji pameling senggih Sang Hyang Ismaya ya Sanayantaka sumara saking dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manikmaya ya Sang Hyang Bathara kaya kaget kang samya mula blegegegugeg sadulita mel Bathara Guru Padararja sapratamu Manikmaya tansah pinanganing kawidadan niring sambikala Kakang Semar kula ngaturaken bekti kula kunjuk iya tak tampa pangestuku tampanana kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun iya nala garing tak tampa pangestuku tampanana ora liwat pangestulun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula katur Pukulun iya Petruk ndak tampa pangestuku tampanana Panakawan menika sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripih kepareng kula ngaturaken sembah sungkem kula kunjuk Pukulun iya Bagong ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang blegegegugeg sadulita yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya nggih mboten dados menapa Kakang Semar ing angka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe.
Bagong gadah panyuwun kaliyan kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe. Tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumandhake anakku Bagong iki bakal dibangun nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Iya, iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liraning atimu kowe meneh ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana. Ya kuwi anakku Bagong nggone bangun desane iki ya Bathara Guru. Ponokawan Bagong, dalem apa pancen mengkene dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Bu Kulun. Lajeng menawi kepareng kula cumandhong dawuh kados pundi Bu Kulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahmu Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun. Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun jaluk Kakang Semar ugi midhanget yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala ulun jaluk lawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita wiwit dina iki Semar kudu nyembah lawan panjenengan ulun lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Ponokawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Ponokawan Bagong. Dados kula dipun paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ning bapak kudu nyembah kali sampeyan. Iya, pancen mengkono. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama lan panjenengan ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Ponokawan Bagong. Piye Pak? Wis nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja Pak wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo dua buah daharaning para pepunden utawa para dewa ya kuwi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Wis rasa Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru ajare bapak ki kakane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Lah iki wis tak jalukke wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae Bu Kulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulih ya truk.
Lah ngopo ya? Wah, aku jan lara-lara terus kakang nika digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra taten arep nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten bareng. Nek pukulon tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun boten kepareng maringaken pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Sampeyan boten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong pelem pertangga jiwa kon nyolong Jambu Dipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampean ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Apa, Gong? Martabak. Martabak. Kowe ora ndek martabak ya, Pak? Ora. Sosis duwe. Raine wong tuwa diobok-obok sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokan lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pertangga jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ra iso nyolong, malah dene kula disebut X narapidana. Panjenengan ulun mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin nek kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klitian nang kene. Sesuk muridnya do tampa rapot arep nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku iki gentone para gendro. Nameng ditandhiki karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong, sapa ingkang wani karo para dewa, papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Mbok. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean malah ngobong karang anu niki papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temumpuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus mojo karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh ing para dukuh iki aku. Nek ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuh ing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, asane iki tak walik. Dewa macem apa kowe iki? Kok arep gawe sengsaraning para kawula. Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembah ning para titah. Ha kok sampean mentol aja gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku
aku ngerti maksudnya kayak ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon kecobong. Ayo sadurunge sampean ngobong pring apes. Sabar kok, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumasaku suaraku kaya ming nang kontrol saiki lho, Tru. Aku ki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku ki men gleleng e. Tasih pakai tos hitam barang e. Mungkin mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong karang kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantas malang-malang tak butuh. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih kowe ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuatane Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora enak. Celeng tenan kok Cak. Dewa kok dakjok omongan kaya ngono. Ora meh metu njaba, nek kula tau tuku bel-bel tak doko sanggon-gon, bel kakane pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Kuwi iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe Gong anakmu pira kowe mangsuli 16 kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duel. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon kula tunggu pripun karep sampean metu njaba mamedase mengke kula nututi karo sampean. Kendel ya kendel ning nganggo duga-duga wani ya wani ning nganggo itung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani Bathara Guru? Kae sesembaning para titah. Sesembaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel. Lho iki nang kene iki filosofine wayang iki nang kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semenake iki eneng dalange Pak Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhewe iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora kowe? Wah, tuwa ming putih rambuté tok. Cukur sisan. Budhe ben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Takonmu ate. Ora dadi rambuté brodol. Caidan rampung cukur aku ngilo kok gila dhewe. Capek. Kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu mbah gagas arep meng adegan sak sembrono ngene iki nek nek dipikir akeh piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae meng utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong rek Pak. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming Bagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri Rusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis.
ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah arep tuku lemah ya nggo bayar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadhakala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugih ngumpuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau muk Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang arepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajak ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Omongan gayeng tok nangga campur sari sadagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ra apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang kala ya dadi wong sing duga, glelek nek omong troco. Saru troco sakepenae dhewe ning kadang kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya saudara-saudara diikuti. Oh ngono ya kok. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suyah-uyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Paham ta? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, dong ra kuwi. Yo bali ya, Tru. Cuma ngejak bali ora betah kok. Lara-lara ya atiku truk. Aku nek ora betah iso setruk tenane. Bagong omongane wis. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip. Bejo cilaka, sugih miskin, tak pasahi urus sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa-apa aku tak slameti tekan nyawu aku seneng kok Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku belani karo kowe. Iya, ya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati yo titip. Apa mung titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku tak belani Pak, aja kuwatir. Aku yo belani desaku Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik iki apa? Heroik iki pahlawan banget. Anggemu aku tawan makam pahlawan. Udu kuwi. Maksudnya kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kang yang meledak sumbune ngendi? Nah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe komentari nonton kaya ana CD, VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo isor dhewe Sehono. Iya. Tak setelke tak tinggal perang ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon
ambing-ambingnya dipejet. Nggo napa-napa. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel televisi ya, Tru. Wis. Duwe ta Tru kan duwe nang omah. Syukur kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek garek ketok ora iso ngomahe elek banget. Ya Tru mulih ya Tru. Ya mulih terus. Aku keloro-loro nang VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya Tru ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrik nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono Tru. Oh iya. Nah nyetel tuku ana pulsa ya Tru. Wah. Ae padha karo ngebot-boti aku. Amben nyetel anu kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik? Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Kuwi ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Alah. Bangeten. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke ning kalayak rame. Ora ya larang ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku maning nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter wis tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathoke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan wong ra duwe tur wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ngono gek mangkel, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Warga lara duwe El Clasico. Nganggo kendang sing dimiringke kae. Wow, ora men sing miring ora men kendange. Sing ngendang wae miring. Ape apa kae? Nyetel apa men kari goleki nggo set A set B. Waduh. Engko men kari mejet nek arep kepengin lagu kelinci ucul ya nomor 2 ya, Tru. Ya. Nek arep kepengin gelang kalung ya nomor 4. Ya. Nek arep kepengin gerajakan Colong Banyuwangi sing B. Oh iya. Aku weling karo kowe mergane gareng ya ora bakal ngerti. Wong gareng angka ora iso nulis kok. Ya. Aku tak mangkat maju ning pabarakan. Bapak men nyetel CTB. Ya. CTB. Ngono ya Pak. Ya sing hati-hati ya Bagong. Ning nek kalah aja dipeksa. Aku ya ora bakal mentolo karo kowe. Nek kowe ora iso nandhiki para dewa kowe mlayu ning bapak. Siapa ya saiso-iso tak tanggane engko dadi kira aku wong loro saudon telu saurupan.
Warudaya. Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe? Wonten menapa, Di? Teko Adi Pramesti Bathara Guru ngawi sanggaring Purwadya Bala. Para putra kadiwatan. Malamika mapan wonten ing Janaloka. Menika wonten wigatos menaka waranga ingkang loka ing sithik paudal-udal kababaran ingkang sejati. Nadyan kula cemadhong dawuh, para mawa kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhong dawuh. Para mawa kula pun Bathara Brahma cemadhong dawuh. Para mawa kula pun penyarian cemadhong dawuh. Para mawa kula nadyan kula ugi cemadhong dawuh kados pundi pawartosipun Rama kula. Kakang Rada, prawi? Dinten samangke anggen kula ngirit sanggan Purwadya Bala. Sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi muga kepengin nyuwun plemretangga jiwa jambu dipunirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong. Anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah dideng tumbali. Mawi plemretangga jiwa lan jambu dipunirmala Kakang. Inggih lajeng nuwun sewu, Dik. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayiwangan Buk rumiyin. Malah menika kapernak kadang Werda Padukadi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun plemretangga jiwa lan jambu dipunirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayan dika Adik Guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal. Tiyang ingkang boten purun tata krami kaliyan kula. Boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah boten purun ginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun plemretangga jiwa lan jambu dipunirmala menika kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken plemretangga jiwa lan jambu dipunirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru. Kakang Rada kagiat risang kapirang urinangku kinempet kempet dosang reknaning bawana berkencong Warudaya Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe kula nuwun mapunten. Menawi nyaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Jalan Padukadi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingking neraka piyambake menika pun Sang Hyang Ismaya. Miladi sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan. Awit Adi Guru nuruti dhateng gegayanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah denipun Kakang Ismaya, namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah lan Padukadi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pangapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah lan panjenengan. Nah, nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho, Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika mapanipun titah, kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Rada. Malah nggih kula nglempahaken sanggane para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lho, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun. Kang Semar pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winaya ing asepi sumimen telenging kalbu pambukaning warana. Tru siap lho Tru. Iya wis rasa kuwatir tak ewangi lho. Aku nek karo kowe percaya nek karo kakangku sing nomor 1 iki
ngewangono wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to. Mulai ya Tru ya. Mesake to. Sabar-sabar ki ya Rek. Aku lara terus. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setelke? Wis. Kono dilek kono engko nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Heeh. Tak pedhoke ya, Tru. Ya, sekarang hati-hati go. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dununggar digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok. Sangreknaning bawana wis dadi niate atiku Ndra. Lho ora basa karo aku. Abokar gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun kali kula. Ketiban asta kula. Ah, ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angos, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa sing tawedeni awamu. Ora minggat dibantanganku kakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah Candra Dimuka. Ayo maju sejangkah. Kowe maju sejangkah, aku maju sejangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang, ayo maju reno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dinyambak. Lho, dewa iki ra di sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kene kok ora perang. Maju lah ayo. Iki mergane patimu. Kene mergane patimu juga. Para dewa